Siji dina Syekh Abdul Qadir niku ditekani kali khalifah. Khalifah niki saking Bani Abbas. Wis ngrungokno wae ora paham kuwi Bani Abbas padahal ora paham kuwi. Saking ngrungokno ngono ae. Al Mustanjid billah niku saka Bani Abbas. Maringi hadiah Syekh Abdul Qadir 10 karung emas. Allah sing dihadiahi Syekh Abdul Qadir, ane aku ya tamplok. Sing dihadiahi Syekh Abdul Qadir dawuh napa? Mah. Fa'alaha 'ala Syekh, dipaksa. Mboten, kula mboten purut. Monggo to, monggo to, monggo to. Mah aku mah. Tepaksa melih. Akhire Syekh Abdul Qadir, kowe kok maksa-maksa aku? Kowe pengen terus sing mbok wehno aku ki apa? Dicukuk 2 karung. Dipetek, diperes kali Syekh Abdul Qadir. Dudu dhuwit kelan emas sing metu getah. Allahi wa barakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawaw bihi salafuna sholihun ajarakumullah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri 'ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syakiyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para sesepuh yang senantiasa saya hormati, wabil khusus Janabil Karim al-Habib Ali Zainal Abidin Ibn Segaf bin Abu Bakar Al-Segaf yang saya cintai, Habib Abu Bakar bin Salim Al-Attas, Habib Abdullah bin Salim Al-Attas, Habib Tahir bin Husain bin Yahya, dan semua para habaib dan para kiai yang rawuh di sini. Enggak lupa sederek kula kinasih Mas Kiai Busairi. Busairi ku melebune saine nek keri. Busairi mlebune saene apa? Makane kula sesuai kali asmane bose panitia niki kula nggih mlebune rada keri niki. Alhamdulillah. Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, wabil khusus Bapak Wali Kota Semarang atau yang mewakilinya, Bapak Camat dan jajaran Muspika Kecamatan Bundi niki Semarang Barat, kita wis Semarang tapi kaya wong barat iki. Kita wis Semarang tapi kaya wong apa? Barat. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Malam hari ini kita bisa bersama-sama menghadiri Haul Akbar Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu. Alhamdulillah. Mugi-mugi kehadiran kula panjenengan wonten majelis menika membuktikan rasa cinta dateng para solihin, cinta dateng wong-wong sing derek dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo cinta niku dikandakno khafiyun min ayyura wa jaliyun min ayyuhfa. Lembut gak iso didelok, tapi ketara ora iso diumpetno. Nggih. Nggih. Sampai karpet teles kopoh-kopoh ngono kuwi ya do lungguh tekan jam 12 malam. Nggih napa nggih? Iku buktine cinta. Nek kira-kira iki dudu hale Syekh Abdul Qadir, iki dudu mauludan, ndak sampean gelem nglemprak ngono kuwi, Bang. Nggih, upama ki ulang tahunnya ayu ting-ting upama nggih. Gitu, Bang. Lho, niki
gak iso didelok tetapi ketara. Lah hubbus sholihin, cinta dateng wong-wong saleh niku akan membuahkan napa? Cinta dateng wong-wong saleh napa mulai sing dicintai niki tiyang sing masyhur kesolehannya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu, manakib niku masyhur. Lah manakib niku napa? Ana wong sing gak ro manakib niku takon kali kula. Habib, kenapa orang Islam itu kok selalu mencari kib? Tiap malam 11 kib itu dicari. Mangkone ana ngene, mana kib, mana kib, mana kib. Lah itu kibnya kemana? Masuk kib kok digoleki terus mana mana, apa gak ketemu-ketemu. Ana male sing takon ngeten. Kalau malam Senin, malam 12 berjanji-berjanji, itu berjanji pada siapa? Berjanji pada dengkulmu. Iku membaca Maulid Al-Barzanji. Abtadi'ul imla'a bismi dhatil aliyah mustadiran faidhal barakati ala ma'ana lahu wa awla. Ambena durung ngombe suaraku ya enak. Kopi apa suguhane campur? Ana kopi, ana teh, ana banyu putih. Lah aku kok mbok campur-campurne anyang-anyangen piye jajan. Ini campur ini sekali diombe kaya oplosan lah. Salu ala Nabi. Maulid Al-Barzanji yang disusun oleh As-Sayyid Ja'far bin Hasan Al-Barzanji. Sayyid Ja'far bin Hasan Al-Barzanji nggih nyusun maulid, nggih nyusun kitab manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenapa Sayyid Hasan kok yo nyusun maulid, kok yo nyusun kitab manaqib? Mergo karo-karone penting. Nggih. Sing maulid penting supaya kita tambah kenal Kanjeng Nabi. Shalawat Nabi. Salu ala Nabi. Ono Maulid Al-Barzanji, onten Maulid Dibak, ono Maulid Azab, ono Maulid Burdah, ono Simtuduror, onten kuatah kitab Maulid. Lah niku sing paling apik sing ndi, Beb? Apik kabeh. Lah sing paling apik teng pundi? Paling kabeh. Lho kok iso? Iso. Khusus Maulid. Lah nek ditakoni, lah sing elek sing ndi? Sing elek niku nek ana wong mauludan dhek kakean mulut. Aku ya nah iku. Yen apa nggih? Lah wong maca riwayate Kanjeng Nabi kok. Cuman Kanjeng Nabi tidak ada, cuman Kanjeng Nabi tidak ada. Mauludan tidak ada, sapa kandha. Lek mau belajar kurang. Satu hari Kanjeng Nabi berpuasa di hari Senin. Shalawat Nabi. Ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, mengapa engkau berpuasa di hari Senin? Dijawab oleh Kanjeng Nabi, lho apa kowe dak ero, Senin iku hari kelahiranku. Shalawat Nabi. Gede apa nggih? Kanjeng Nabi sudah memperingati Maulid. Nggih. Nggih. Nah, lah tapi kan tidak dibaca, tidak dibaca nih yo diceritakno karo sahabat. Lah, sahabat sudah melihat langsung kehidupane Kanjeng Nabi. Lah kita ki adoh kali zamane Kanjeng Nabi. Nek sahabat ngangge moto ndelok langsung, oh Kanjeng Nabi begini, kok oleh cerita langsung. Lah cerita yang diperoleh sahabat saka Kanjeng Nabi dituangkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab Maulid. Nggih. Nggih. Awake dhewe perlu diceritani karena jarak kita dengan Kanjeng Nabi kita tebi. Nek sahabat ora nganggo mulut, mata ndelok langsung. Ha nek kowe-kowe iki Jumadi Solikin. Gini mangke? Disusunlah kitab-kitab Maulid yang semua menceritakan sejarah perjalanane Kanjeng Nabi. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Mila ora ana kitab Maulid itu cerita yang lain enggak ada. Doa komplit iki ngene Maulid niku doa komplit. Kuwi nek roh dongane nek Maulid, oh aminmu tangane molak-malik ngene lho. Ora mung ngene tok, ngene.
doa yang dibaca oleh Habib Bidin wau nak gone Maulid Habsyi siji wae tak terjemahno wa ghadzidainal madinin, ya Allah berkah niki muka-muka sing diutang do iso nyaur. Ayo kowe jajal amin, ayo kowe amin jajal mulak malik ngene waghfir lil mudhnibin waqtaqabbal taubatat taibin, panjenengan ngapura sedaya tiyang sing kadah dosa ya Allah. Wa taqabbal taubatat taibin, tobat tiyang-tiyang sing tobat sing maune yaknah balik dadi apa? Mugi-mugi panjenengan tampi ya Allah. Lho, masyaallah. Wa qadidainal madinin, panjenengan sauri utange tiyang sing kadah utang. Amin. Iso-iso aminmu mbek mubeng ngono. Salam ala Nabi. Akhir doa, awal gitu doa. Masya Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi warda ani sahabah. Engkau berikan ridhamu kepada para sahabat ya Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi warham walidina. Engkau berikan ya Allah, kelimpahkan kasih sayangmu kepada kedua orang tua kami ya Allah. Lu kedungan apa dungan? Anak nang ngulim maulud niku misu-misu iwang. Orang awal doa ditutup dengan solawat, diceritakno Kanjeng Nabi, akhirnya juga napa doa. Lho kok yo ora seneng apa yo mergo arep artine mungkin ya. Nggih masyaallah. Setelah diceritani Kanjeng Nabi dengan berbagai kelebihan keutamaan akhlake sing kaya ngono, kita di oleh Syekh Ja'far bin Hasan Al-Barzanji disusunkan Al-Lujainuddani fi manaqibi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Manaqibi Syekh Abdul Qadir niku sing ngarang luas. Tekan Ibnu Hajar Al-Asqalani niku ngarang manaqibi Syekh Abdul Qadir. Ghibtatun Nadir fi kisati wa manaqib Syekh Abdul Qadir. Wa Syekh Abdul Qadir niki kekeramatane masyhur. Nggih. Ibnu Taimiyah yang banyak dikutip oleh orang-orang enggak seneng maulud, enggak seneng iku pengikut tarekat Qadiriyah. Kowe melek odul. Wong jam 12 bengi kok melek ngantuk. Ngene mangke? Masyaallah. Rashid Ridho si muridé Muhammad Abduh niku pengikut tarekat Naqsyabandiyah. Said Rashid Ridho niku nek wiridan 50.000 ismul jalal, ismul dzat. Allah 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 Allah. 50.000 sedina. Ndelok potonganmu ora kuat. Kowe tesbeh mubeng ping 3 angop ping 9. Sallallahu alaihi wasallam sallallahu. Sampai malaikate bingung ki sing diitung iso lolohe kok angope. Nggih. Masyaallah. Lah manaqib Syekh Abdul Qadir ini masyhur. Imam Sayyid Ja'far bin Hasan Al-Barzanji menyusun niku hikmahe napa? Mergo dikandakno. Manaqibus salihin jundun min junudillah taala. Cerita perjalanan orang soleh itu salah satu tentara Allah untuk membuka hati kita. Nggih. Nggih. Kowe ki maca niki diceritani wa kana radhiyallahu ta'ala anhu yatasaddaq walau bi ahadi saube. Syekh Abdul Qadir niku saking lomane sampe ndek klambi loro dijaluk wong siji diwehno. Gregel ati niki ya Allah, wong kok lomane kaya ngono. Lah aku ndek klambi songo jaluk wong kok ngomong rak duwe. Nggih. Masyaallah. Wa kana radhiyallahu ta'ala anhu yusalli subuh bi wudhu'il isya. Syekh Abdul Qadir niku sembahyang subuh ngangge wudhu'e isya. Ini buat bayang, no sembahyang subuh ngaji wudhu ya boh, masya Allah, sabo raimu sing kuat kira-kira. Jurangannya umpotong kamu gitu. Mu sembahyang subuh kok ngaji wudhu ini apa? Gekulon iku jani gak oleh pamer, tapi terpaksa saya ceritakan. Bukan niat pamer, kulon gak kerep ngaji. Sholat subuh ngake wudhu isya niku kerep saya. Pulang pengajian 3:30 lupa belum isyaan. Terus kula sholat wudhu, sholat isya delok jam delok meneh subuh tahan sik.
niki mboten. Dan ini banyak amalnya para aulia kados ngoten. Salat subuh ngangge wudhu isya. Lah niki dibaca di manaqib, manaqib. Ki manaqib itu menceritakan sejarah perjalanan, riwayat hidup, biografi. Mila ono manaqib Syekh Abdul Qadir, onten manaqib Syekh Bahauddin, ada manaqibnya Siti Fatimah, ono manaqib Siti Khadijah, ono manaqib Imam Syafi'i, onten manaqib Syekh Ahmad At-Tijani, ono. Sampai nek teng daerah Brebes teng Jati Barang niku nek ana wong tindak pundi Pak badhe manaqib iku manaqib Syekh Ahmad At-Tijani mesti ku dak kenal ngono potonganmu ra kenal endhelok kowe-kowe iki sakitnya di sini dina wong sampai nang gone Banjarmasin kok ana wong manaqib yang dibaca manaqib Sayyidi Syekh Muhammad Saman. Bingung kumalahan, manaqib bukan satu. Lah di sini yang masyhur manaqib Syekh Abdul Qadir. Iku manaqib aja masyhur di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Kowe rada ngidul meneh arang-arang wong kenal manaqib. Sampai aja ngonten acara napa Dulu Qadiran. Lho kok malah Dulu Qadiran. Lah selametan lah. Daerah kidul ngoten Dulu Qadiran. Bingung kowe ngrasakno. Nggih, masyaallah. Tapi intinya semua dalam rangka ibadah. Tidak syirik kepada Allah, tidak menduakan Allah, tapi melihat bahwa ada makhluk Allah yang mengikuti jalannya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala. Iki dadi contoh nggih kula njenengan. Syekh Abdul Qadir niku lindherek Kanjeng Nabi dikandakno. Ibarate Syekh Abdul Qadir dawuh, aku ki mlaku nok mburine Kanjeng Nabi. Sallallahu alaihi Nabi. Sallallahu alaihi Nabi. Mangke nek Kanjeng Nabi itu melangkah, kaki yang diayunkan niki naik belum menapak ke depan, bekas telapakan niku tak goni telapakan. Ini mudeng lah gitu. Kita kok ngene. Wong nek melangkah niku lak sukune diangkat ngene to. Nggih. Diangkat ada bekas telapaknya, durung napak ke depannya, bekas telapakane niku kali Syekh Abdul Qadir cepet-cepet tak nggoni sikilku. Masyaallah. Artinya apa? Syekh Abdul Qadir berusaha, bermujahadah sekuat tenaga untuk boten geseh saking lelampahane Kanjeng Nabi. Sallallahu alaihi Nabi. Sallallahu alaihi Nabi. Lah nek wonten tiyang kados ngoten kok kemudian oleh Allah diberi kemuliaan-kemuliaan, ya ora kaget. Nek ana wong ya nah kok iso macem-macem kowe kaget. Nggih. Nggih. Tapi nek ana wong genah mlaku nok dalane napa Gusti Allah, mlaku nok dalane Kanjeng Nabi. Kemudian oleh Allah diberi macam-macam kekeramatan, kelebihan-kelebihan. Pantes sampai Syekh Abdul Qadir niku dijuluki Muhyiddin, penghidup sing ngurip-ngurip agama. Kenapa? Karena pada zaman niku agama niku koyo lemes. Tapi setelah Allah memunculkan kelebihan-kelebihan di tangan Syekh Abdul Qadir, tiang kaya, oh Masya Allah, ini kebesaran Allah, ini kebesaran Allah. Tiang jadi tambah kencang melele agama. Masya Allah. Keramat ngoten, mukjizat nggih ngoten. Nggih. Nggih. Nah, mila, para hadirin sekalian dimuliakan Allah, ketika kita membaca manaqib, membaca kelebihannya para orang-orang yang diceritakan di dalam manaqib niku wau. Nek manaqib Syekh Abdul Qadir yo kelebihane Syekh Abdul Qadir. Nek manaqib Syekh Bahauddin yo kelebihannya Syekh Bahauddin. Diceritakan bukan untuk mengagung-agungkan orang itu, tapi untuk berkaca kita. Gawe pelajaran awake dhewe, pintu itu dibuka oleh Allah. Nek kowe gelem laku nok dalane Kanjeng Nabi, kowe yo bakal oleh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Loh, bukan hanya Syekh Abdul Qadir, kalau kau mau berjalan di jalan itu, kau akan dapat. Ning mlaku ono dalan iku sing gen kowe bakal oleh. Mila cara bahasane dikatakan as-saqi baqi. Allah yang menuangkan rahmatnya, memberikan karomah-karomah kepada hambanya niku as-saqi baqi tetap ada. Nggih, selama sampean gadah tikete, sampean diwehi kali Gusti Allah. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila, ayo didudono dengan manakib ini kita diperlihatkan iki lho kelebihane wong nek nderek Kanjeng Nabi salat subuh kangge wudhuhe isya. Wonge lomane kados ngoten. Masyaallah. Nggih. Nggih. Hormate kali Kanjeng Nabi pripun? Hormate kali Kanjeng Nabi diceritakno. Siji dina Syekh Abdul Qadir niku ditekani kali khalifah. Khalifah niki saking Bani Abbas. Wis ngrungokno wae ora paham Bani Abbas padahal ora paham kowe. Sangger ngrungokno ngono ae. Al-Mustanjid billah niku saka Bani Abbas. Maringi hadiah Syekh Abdul Qadir 10 karung emas. Allah sing dihadiahi Syekh Abdul Qadir, ane aku ya tamplok. Sing dihadiahi Syekh Abdul Qadir dawuh napa? Mah. Fa'alaha 'ala Syekh dipaksa. Mboten, kula mboten purut. Monggo to, monggo to, monggo to. Mah aku mah. Tepiksa meli. Akhirnya si Abdul Qadir, kowe kok maksa-maksa aku? Kowe pengen terus sing mbok wehno aku ki apa? Dijukuk dua karung. Dipetek, diperes kali si Abdul Qadir. Dudu duwit kalan emas sing metu getah. Fasalat daman. Sing metu napa? Si Abdul Qadir lajeng dawuh. Ama tastahi minallah. Kowe gak izin yang Gusti Allah, kowe nyedhot getahe rakyatmu mbok wehno aku. Masyaallah. Lho, ngene iki gawe pelajaran, Dul. Bukan cerita Superman. Gimana bang? Ama tastahi min Allah. Kowe gak izin yang Gusti Allah, kau nyedhot getahe rakyatmu terus mbok wehno aku. Iku padahal sing dipilih nih selek kali Syekh Abdul Qadir dua karung yang diperes itu wahuma khairul aqyas, itu karung yang paling bagus. Lah nek sing paling apik wae kaya ngene apa meneh sing elek campur nanah mungkin. Gitu mangke. Terus Syekh Abdul Qadir dawuh. Walaula hurmatu tisalihi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La taraktu dama yasilu ila manzili. Kok aku gak menghormati wong iku gek duwe sambungan karo Kanjeng Nabi, artine Mustanjid Billah khalifah yang memberikan hadiah iku duwe sambungan teng Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena dia Bani Abbas. Bani Abbas ki keturunane Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ki bapa pamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Termasuk keluargane Kanjeng Nabi. Syekh Abdul Qadir kondo, kok aku gak menghormati wong iki sik duwe sambungan nang Kanjeng Nabi? Geteh iki bakal tak tutup nono istanane supaya dhewe wirang. Tapi sing kaya ngono gak sida tak terusno. Kenapa? Karena saya hormat wong iku gek disambungan nok Kanjeng Nabi. Masyaallah. Lah wong akhlake kaya ngoten teng Kanjeng Nabi, wiridane kaya ngono, mujahadahe kaya ngono, lah kok diberi keistimewaan dening Allah, ya aja kaget. Nggih. Nggih. Nah, cerita yang menceritakan kekeramatan Syekh Abdul Qadir, masya Allah. Ono kitab Tafrihul Khatir. Kita cerita ni tak mungkin kita rasa macam apa kata ni. Bahasa Arab gundul pun gondrong membuat insya Allah. Iki saya bawa kena aku sing di kenai kenai sing di kenai. Mau telu kabeh iki kenai sing di kenai. Oplosan. Ngene. Niki ngejak sampai jam piro sampean? Hah? Subuh. Ya kowe aneh jenenge nek subuh. Kula niku enjang wau pun teng Wonosobo, siang teng Kedu. Bengi iki mau nak nggone pelantungan, iki nak nggone Hanoman. Mbok jak wayangan sampai subuh, ya aneh kowe jenenge. Wis ngene disuguhi kopi mbek teh, ana anyang-anyangen piye ngene. Ora tanggung jawab panitiae. Tekan apa? Tekan apa? Walau la hurmatu tisalihi, kok gak aku menghormati wong iku sik duwe itisal duwe sambungan teng Kanjeng Nabi. Lho sampean delok. Nek delok khalifah iku mau maringi hadiah diperes getah, iku berarti perbuatane ora genah. Gitu mangke. Gitu mangke. Tetapi walaupun perbuatane orang genah, zate wong iku duwe sambungan teng Kanjeng Nabi, itu tetap dihormati oleh Syekh Abdul Qadir. Do akhlak sebegini lembutnya.
hormati tenggiri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Nah, para rawuh ingkang dipun muliakan Allah, kita mendengar riwayat orang-orang saleh semacam itu, hati kita ini terketuk supaya sampean sadar. Sing yaknah eling supaya balik dadi genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek ana wong kondo itu maulid mengkultus individu kan Isya Abdul Qadir ra usah mbok subyo-subyo, sampun mulia di hadapan Allah. Dan orang pada masanya sudah memuliakan. Ngene mengge? Ngene mengge? Sudah mulia di hadapan Allah, gak nganggo mbok subyo-subyo. Kita yang butuh mendengar cerita-cerita semacam itu supaya hati kita terbuka, supaya kita eling karena cerita itu ana hikmahe. Genah wong manakib ngrungokno critane wong apik-apik ben atine terbuka, wong do gak setuju. Cerita kabar-kabari to, ndelok. Seorang bintang film, bulu ketiaknya jatuh satu. Wulu kelek tiba siji lu diberitakno. Nggih. Nggih. Sampeyan jare. Sing nok TV niku kabar-kabari dan berita-berita silet apa silet kuwi? Silet apa silet? Enggak ada yang berita memberitakan seorang kiai salat semalam 1000 rakaat. Ono. Seorang kiai menjamin seluruh santrinya ya sak pakaiane, sak bulanane, sak belajare, semua dijamin oleh kiai dan jumlah santrinya 400 orang. Ono. Daon. Bintang film dina iki pegatan, sesuk kae meneh. Pegatan, sesuk kae meneh. Bangun tidur lagi bangun lagi. Sing kaya ngono kok. Lah kalau rakyat ini diwei cerita sing kaya ngono tok, kita tidak menceritakan cerita-ceritane wong saleh sing jari Al-Qur'an, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Cerita perjalanannya wong soleh itu menjadi tentara. Cerita perjalanannya para nabi diceritakan oleh Allah datang Kanjeng Nabi untuk memantapkan hati. Oh, Kanjeng Nabi diceritani Nabi Musa iku riyen ngoten, oh dulurku Musa yo ngalami ngene. Tapi kemudian diberi kemenangan oleh Allah. Oh dulurku Ibrahim juga mengalami begini, diberi kemenangan oleh Allah. Nek ngoten aku yo tak sabar. Oh bermanfaat itu cerita. Ngene mengge? Demikian juga cerita manakib. Bukan hanya manakib Syekh Abdul Qadir. Semua cerita orang-orang soleh bermanfaat untuk kita dengar. Kaya ana cerita wong soleh. Seorang kiai niku gadah biyu. Gadah apa? Wah biyu niku pinter. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Astagfirullah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Astagfirullah. Masya Allah. Ada biyu niku burung yang pinter menirukan. Cerdas. Sampai wonten wong dodol biyu niku sikile kiwa niku dirante, sikile tengen dirante. Iku nyritakno pintere biyu. Lah ketika sing tuku kita kon, "Lho Pak, kenapa itu kakinya yang kanan kok ada rantainya?" "Oh, kalau ditarik yang kanan dia akan ngomong yang baik-baik." Oh. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Itu kalau ditarik kaki kanan. Lah kalau rantai yang kiri yang ditarik, Pak, dek dia akan ngomong yang jelek-jelek. Oh. Lah saya ngarep tuku kritis. Lah kalau karo-karo ini ditarik bareng. Sing dodol ra iso jawab. Malah biyune sing jawab, "Ya jatuh to." Biyune iki mendangak, "Ya jatuh to. Ente gimana?" Iku manuk biyu. Lah kiai niku gadah biyu. Seneng piambake kali biyu niku. Allahu Akbar, la ilaha illallah, cekai mangan. Allahu Akbar, la ilaha illallah, astagfirullah. Satu hari ketika kiai niki ajeng tahajud, tempat wudhu beliau, kamar mandi beliau pun nglewati kandang apa? Kandang itu terbuka. Dan biyu niku sik ditubruk karo kucing. Mati. Nggih, ditubruk karo kucing apa? Sejak biyu niku mati, Pak Yai niki wajahnya murung sekali. Wajahnya susah banget. Santri-santri menganggap, "Oh, guru kita ini wajahnya susah karena mati nih burung kesayangan." Yuk, nek ngono awake dhewe, golek ke apa urunan supaya Pak Yai ini wajahnya kembali cerah.
Iso mulang awake dhewe meneh. Goleke urunan, kita tukokke biyo sing apik. Wah, golekno urunan santri. Santri nggih ngoten, delok gurune niku dibelani. Nggih. Nggih. Ngoten kiai. Santri delok kiyaine. Santri on. Longam-longo. Urunan digolekno beyo sing apik. Sowan. Yai, alhamdulillah yai, niki santri-santri delok jenengan niki sejak kematian almarhum. Almarhum beyo niku wajah jenengan kok murung. Santri-santri berpendapat nek jenengan niki susah ditinggal oleh almarhum niku mau gitu. Sehingga niki kula kei ganti santri-santri urunan niki beyo luweh pinter yai saking sing mati niku. Ya ini guyu. Loh, kanggepanmu aku ki susah mergo manuk sing iku mati. Ora. Di luar dugaan jawabane. Aku gak susah mergo manuk biyuku yang tak sayangi mati. Karena manuk iku mati, kok aku arep tuku melih aku diparingi Gusti Allah iso. Sing luwe pinter ya iso. Lah terus sing damel jenengan susah napa yai? Sing gawe aku susah nang biyo iku saben dina Allahu Akbar. La ilaha illallah. Astagfirullah. Iku gak mandek nok lambene. Tapi ketika ditubruk kucing, kalimah-kalimah thayyibah iku gak metu. Isine mung. Lah aku terus bayangno nang awakku, bayangno nang kowe murid-muridku, aku dikir, kowe ya dikir, ning mangke nek wayahe malaikat Israel nubruk. Nggih, malaikat Israel napa? Aku gak iso dikir, kowe gak iso dikir, terus dadi koyok biyu iku, mung isine kaya apa? Iku sing gawe aku susah, muridé mak plenggong kabeh. Oh, ngoten yai. Kula kinten jenengan susahe mergo beyo kesayangan mati ora. Duh, jujur, sampean menceritakan akhir, mendengar akhir dari cerita niki atimu piye? Iya ya. Mun nek kita niki sing biasa bar salat subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Ketika kita mati, kalimat thayyibah iku gak metu saka mulut kita. Iku sing biasa dikir wis iso gak metu. Lah apa meneh sing ora tau dikir babar? Wis ngono rong dina ora mati-mati. Sing jaga ngenteni iki rong dina kok hahi-hahi. Ono apa? Yo mungkin anu anake urung kumpul, anake klumpukno kabeh. Bisi iki anakmu wis kumpul iki lho, David ana, Yosep ana, nang ana kabeh. Komplit nok kene. Begitu dikandani anake kumpul melek. Lho, lah anakku kok nang kene kabeh. Lah sing jaga toko sapa? Arep modar kok sik eling toko. Gene apa nggih? Gene apa nggih? Itu cerita orang-orang soleh. Iku cerita-cerita yang menyentuh hati. Gitu apa nggih? Masya Allah, hati kita tersentuh lalu kita berpikir, lho nek bar ngono, ayo kita berjuang dadi wong sing eling, wong sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo nek kula jenengan dadi wong sing eling marang Gusti Allah, ya lisan kita ingat, ya hati kita ingat, ya perbuatan kita ingat. Oh, ya Masya Allah. Sampai dikandakno udkuruni azkurkum ilinga sira kabeh nyang aku kau akan kuingat. Kalau kau melupakan aku niku nek diwalik. Kalau kau mengingat aku kau akan kuingat. Lah nek diwalik. Lah kalau kau melupakan aku kau juga akan kulupakan. Nggih. Nggih. No. Ingatmu kepadaku kok titik elingku mbek kowe ya. Anek kowe mbak aku kok eling terus. Oh ya aku mbak kowe ya eling terus. Lah para wali seperti Syekh Abdul Qadir dan wali-wali yang lain, hidupnya, waktunya, detik-detiknya, nafasnya ingat kepada Allah. Mila nek ndonga ya mandi. Nang dhewe niku kadang ndonga rubunu rubunu. Malaikat guyu robana apa kowe? Kelakuan ya enah. Nggih. Wali itu kadang donga ngeten tok dadi.
Allahumma kitra-kitri sugih pari sugih meri. Dadi mandi rupo-rupo. Wong kula nate pengajian wakes sing teko udan. Tak Fatihah ya bareng-bareng Fatihah. Walau dolin tambah deres. Mbak anggap mandek ora. Ya nah lah leng. Gini apa lho, tapi wali ini ku angkat tangan ngeten. Kabul dijabai Allah. Kenapa? Karena dia dipanggil oleh Allah pasti ngestokno dawuhe Allah. Nggih. Nggih. Dipanggil untuk puasa-puasa, dipanggil untuk sedekah-sedekah, dipanggil untuk sujud-sujud, dipanggil apapun panggilan Allah segera dikerjakan. Lah kula jenengan kadang dipanggil oleh Allah genah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya mesti ini kan alhamdulillah, ini panggilanmu ya Allah, beri saya kekuatan untuk saya bisa beribadah kepadamu ya Allah. Romo Kiai Said Gedongan Cirebon niku nek krungu adzan niku sampe dredeg keringetan nguyuh-nguyuh ngising-ngising. Adzan sedina ping 5, ya sedina ping 5 kaya ngoten. Lho, iki sampe saged takon masyarakat menyaksikan. Nggih. Nggih. Lho. Lah kok bisa ngono? Saking wedine marang Allah. Nanti sudah engkau panggil ya Allah, saya belum sujud kepadamu sudah mati. Bagaimana ya Allah? Saking wedine nguyuh-nguyuh ngising-ngising. Sementara sampean krungu adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya meneh kok wis adzan. Kira-kira jujur ndah sing ndi kuwi mau? Hah? Masyaallah. Ngono ki ndah. Ndah ora? Ya Allah. Wong panggilane Allah kok mbok paido. Ya Allah, ya meneh kok wis adzan. Dipanggil oleh Allah napa mawon segera mengerjakan masyaallah. Nggih. Lah, balasannya Allah apa? Lah kowe tak celuk, kamu senang mendengar panggilanku. Nanti kau memanggil aku juga akan senang mendengarkan panggilan dan doamu. Nggih. Nggih. Kowe tak celuk tak kon sujud, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kowe gak nganggo mengko-mengko. Segera kau berangkat ke masjid, kau berjamaah. Atau kalau enggak kau di rumah, segera mengerjakan sholat. Dan yang kau njaluk mbek aku, ya aku gak nganggo mengko-mengko. Ada timbal balik. Lah kowe bar ndungok bar adzan la ilaha illallah. Artine ngejak ae sholat, sholat. Kosek ah udud sih. Baru udud ngopi sih. Ngising sih. Sak waktu entek. Alhamdulillah. Akhirnya usolli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Rombongan lillahi ta'ala. Karena dia apa panggilan Allah selalu dipenuhi dengan gage-gage orang nganggo mengko-mengko. Mila ketika dia berdoa nyuwun kepada Allah, Allah ya ora nganggo mengko-mengko ling ijabahi kontan. Nggih. Nggih. Kaya ceritane Sayyidina Ibrahim bin Adham radhiyallahu taala anhu. Iki khole wali ya cerita wali. Nggih. Iki wis jam 2:30. Lha kok protes wong iki jamku kok. Kita kan punya madhab sendiri-sendiri. Tekan apa mau? Ibrahim bin Adham. Sayyidina Ibrahim bin Adham niki satu hari berada di atas kapal. Kapal niku penumpangnya kathah. Terjadi serangan apa? Badai. Wah, badai ombak buat terangin ini buat terbuang kapal zaman biyen ora ana radio, ana radio ya kaya pesawat niku pernah pesawat saking luar negeri niku di dekat bandara Kuwait niku mesin jetnya mati, oponen yang mati, di bandara medi, sing nangkep pesawat apa? Menara Kuwait. Satu Eropa niku, sing nangkep menara Kuwait, minta dituntun untuk mendarat, minta dituntun untuk mendarat. Takon ini mbek menara. Lah kerusakanmu apa?
Mesin mati, iki mati, iki mati. Ya wis tak tuntun. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah mati kabeh tiba brek. Tuntun syahadat wae. Apa mau? Buadene kaya ngono gedene angin udan bledek nyamber-nyamber. Tiang penumpang kapal niku metu kabeh teng gladak istighosah. Yo loro loro loro. Ombak gak mandek tambah banter. Lah kok wonten tiyang, lho, lah kowe semene akeh ndonga, karo wong siji ku sing nok pojokan niku ndonga, isih mandi wong siji ku. Mergo atine madhep terus marang Allah, Syekh Ibrahim bin Adam teng pojokan sing ngene. Sopo iku? Iku Ibrahim bin Adam. Parah itu yang 40 nangis, ya Ibrahim bin Adam, jenengan niku waline Gusti Allah, angkat tanganmu untuk berdoa kepada Allah, mohonkan kita ini supaya selamat badai ini. Apa? Sirna hilang semuanya. Iki waline Gusti Allah ditangisi karo umate Kanjeng Nabi. Nggih. Wali niku paling gak iso ndelok umate Kanjeng Nabi. Apa sing gak enak bakal disuwunno supaya enak. Ngene mengki. Ngene mengki. Iki dunia kaya ngeten niki kecipratan bil mukminina raufur. Kaya Kanjeng Nabi niku mah umate mengalami sing berat-berat niku mah. Salat sing 50 wektu dijalukno ben 5 kok. Ya Allah berikan keringanan untuk umatku 45. Ya Allah beri keringanan untuk umatku 40, 35, 30, selawe rom 15, 10 sampai tekan pira? Iku penyuwune Kanjeng Nabi. Dan 5 itu Kanjeng Nabi mboten kok disetop oleh Allah. Muhammad, jangan kau minta lagi. Ora, Kanjeng Nabi dhewe sing ketemu Nabi Musa. Pripun? Pikantuk gangsal saking 50. Oh, jaluken meneh. Wong krapyak ora kuat. Wong masjid Istiqomah iki kosong terus. Ana masjid Istiqomah iki. Mbok jaluken melek mboten kula ewoh izin kali Gusti Allah wis jaluk terus saka 5 sampai diparingi dadi gangsal ganjaranane sing ngerjakno gangsal kaya wong ngerjakno sing 50 kok kula ajeng nyuwun melek izin kula pun insyaallah umat kula kuat masyaallah lho niku nek Kanjeng Nabi gak izin Kanjeng Nabi mboten ewoh nyuwun melek teng Gusti Allah ya Allah 5 juga engkau berikan keringanan kepada umatku ya Allah mungkin Gusti Allah dawuh ya wis ora usah salat. Los. Sampai bayang no, 50, 45, 35, 35, 35, 20, 15, 10, 5, 5 kok isek jalur nih, los. Lho, sing pojok, larian kok ngoteng-ngoteng ya. Keplandasmu ya. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Iku menandakan bil mukminina raufur. Lah wali iku gak ada ngoten. Delok umat Kanjeng Nabi susah niku didongakno ya para wali. Nggih. Nggih. Lah iki sing nangis njaluk badai niku disingkirno, njaluk badai niku didongakno supaya ilang. Niki umat Kanjeng Nabi kabeh gak kuat atine. Angkat tangan Syekh Ibrahim bin Adam. Ngangkat tangan niku dongane gak dawa-dawa koyo dongane rupulu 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 dawane dak karo. Syekh Ibrahim bin Adam namung donga ngeten tok. Ilahana. Ilahana qad araitana qudrataka fa arina lutfaka. Ya Allah, badai udan bledek angin iku tadi adalah tanda kebesaran-Mu ya Allah. Sudah engkau tunjukkan kepada kami dan aku iman itu tanda kebesaran-Mu ya Allah. Sekarang tunjukkanlah kelembutan-Mu ya Allah. Mandek badai ini, mandek angin ini, mandek bledek ini. Masya Allah, ini ngene tok mandek, awake dhewe ngene. Nggih. Nggih. Mila kok ana donga ora mandi itu bukan doanya. Sing donga dul. Gitu bang ya?
Bukan doanya, wiki doane ampuh. Doane ampuh nek sing donga yakna ya ora mandi. Ngene mongke? Doanya. Lah, dari itu ayo kita dandani awak kita supaya kita lek nyuwun marang Allah diijabahi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah carane pripun? Ya kowe sing terus eling marang Allah, banyak berdoa, berbuat yang baik, omong sing apik, tindakan sing apik. Nggih. Nggih. Aja nglarani wong, jangan mengecewakan orang, jangan menyakiti hati orang. Iku hal-hal yang kita sering lakukan. Ya, iku diilangi pelan-pelan melalui mujahadah, mujahadah dekat dengan para solihin, dekat kali Maulana Habib Lutfi, dekat dengan para kiai, dekat dengan para masyayikh, banyak membaca manaqib ceritanya wong-wong soleh. Insya Allah hati kita terobati. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, mila amal-amal kaya mauludan, manaqib dan sebagainya terus. Saya sering mengatakan di mana-mana para masyayikh kita memberikan kepada kita warisan sing ojo mbok tinggal. Molimo. Napa? Dupip molimo ya molimo amalane wong yakna, molimone wong yakna. Main minum madat maling madon. Wong genah ya duwe molimo, para wali, para solihin, para habaib, para kiai punya molimo. Napa molimo ni? Molimo, yo mauludan, yo manakiban, yo mirengaken maidah, bari kumangan terus mulai. Maulud, manakib, maidah, mangan. Wis mangan burung. Burung aja mulai sih. Urusane Pak Busairi. Maulud ben tambah kenal Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Manaqib ben tambah kenal wali-wali ne Gusti Allah, cerita-ceritanya orang soleh yang membuka hati kita. Nggih. Nggih, kowe nek sumpek-sumpek maca ceritane wong soleh, ilang iku sumpek. Aneh-aneh kadang-kadang. Kowe tak critani siji meneh terakhir. Nggih. Aja to, aja to. Mentang-mentang nang jalan Hanoman terus wayangan ngono. Ana wong niku sik sumpek. Isik napa? Lambe irung bathuk nglumpuk. Iku nek bojomu sik sumpek ngoten niku lambe irung bathuk nglumpuk aja mbok ja omong. Voltase 440. Lah wong niki tesih sumpek lewat seorang wali. Ditakoni, "Kenapa kowe kok wajahmu kok metutuk ngono ya, Mas?" Lah nggih, Mbah, pripun, Mbah? Kula niki tesih susah, kata susah niki, Mbah. Saged jenengan saged ngobati kesusahan kula mboten, Mbah? Insyaallah. Ning kowe kudu nurut karo aku. Pripun, Mbah? Nurut. Ilmu ngeten niki kowe kudu nurut mergo wal mukhalafah sababul firaq. Kowe kok gak nurut iku sebab kita berpisah. Nggih, Mbah, kula nderek, Mbah. Kowe pengen ngilangi susahmu to? Nggih. Kono goleken tas kresek. Isine uyah sing akeh. Lho iki kula niki sumpek kok Mbah kok kon golek tas kresek isine apa? Nurut apa ora? Nggih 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 nggih. Tas kresek isine uyah. Terus ana banyu sak gelas ngeten iki. Waline niku dawuh. Iki banyu sak gelas iku cukupno nang gone tas uyah sak cowok lebokno. Mbah, lebokke cukup sak cowok dilebokno. Wis judek. Diombe. Ora asine kaya rasakno rasakno, nurut-nurut. Nggih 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 nggih. Begitu dirasakne, wah asine ra karat. Iya, ayo melu aku. Dijak mlaku. Iku kresek isine uyah gawonan. Onten banyu sak ember. Kono cukupen uyah sing nek kresek iku sak cowok, lebokno nang gone banyu sak ember iku mong. Udeken, udeken. Rasakno. Nggih asin tapi gak koyok senok gelas, Mbah. Nggih. Nggih. Asin tapi ora koyok senok apa? Oh ya. Laku meneh. Gawa kreseke sing isi ya. Wonten sendang gedhe. Cukup sak cowok oncana nok sendang. Piur. Rasakno. Ora krasa babar blas. Lho, sing mbok oncalno ki nok gelas ya sak cowok, nok ember ya sak cowok. Nak sendang yo sak cowok. Ning sing nak ember iki asine ra karu-karu, sing nak gone gelas asine ra karu-karuan. Sing nak ember asin ning ora kaya sing nak gelas. Sing nak sendang mboten krasa babar blas.
Lha iki maknane napa, Mbah? Maknane hakikat kehidupan masalahe wong urip ku ya uyah sak cowok kuwi. Tergantung wadahe, atimu. Nek atimu sak sendang kaya atine nabi, kaya atine wali, ya kowe kena masalah apa wae, fala khaufun alaihim walahum biasa. Lah nek atimu sak ember ya rodok sumpek ning tetep eling Gusti Allah. Lah nek kowe metutuk wong atimu sak gelas. Jadi lambe irung mung lumpuk. Gede banget. Gede banget. Mikir tiang niku, oh ngene nek ngono aku kudu gedhekno atiku. Supaya menerima masalah napa mawon, ujian napa mawon, atine lapang. Gede banget. Aja meneh kok aku, wong Nabi Musa mawon nggih nyuwun, Rabbi syrahli sadri wa yassirli. Nabi Musa nggih nyuwun kok. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Muhammad gak dadak nyuwun, sudah diparingi oleh Allah. Mila diimutno alam nasrah laka. Bukankah sudah saya lapangkan dadamu wahai Muhammad? Orang nganggo nyuwun. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Nah, para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah. Cerita-cerita ngeten iki masyaallah. Iya. Nek ngono kita gedhekno ati kita supaya upama ana ujian, ana hal-hal sing ora apik, kita nrimanya niku enak. Nggih. Ora kok atine sak gelas isi ujian titik baikon. Melanggar hak pernyamuan. Baikan panganane nyamuk kok mbok untal. Nggih apa nggih? Eling. Marang Allah subhanahu wa ta'ala. Nah iku hikmahe wong ngrungokno cerita-critane wong saleh. Mila jamaah-jamaah manaqib, jamaah-jamaah maulid di mana-mana, ayo kita hidupkan kembali, kita syiarkan agama, kita mboten dijelomprongno kali sesepuh kita. Kita dituntun, dikenalno para wali, dikenalno para salihin, dikenalno Kanjeng Nabi, ditekakno marang Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila kita matur nuwun dateng Pak Busairi sak jamaahipun, jenenge jamaah apa iki? Nah, Wahdatul Ummah, persatuan umat. Persatuan umat iki umate bareng. Ini umat bareng. Persatuan berarti umate bersatu. Umat ciumat beh. Umat maksudnya umat saya ini, amin Allahumma. Anak terus bareng kan saya terus, amin Allahumma. Bersatu umatnya, amin Allahumma. Terus dikembangkan jamiah manaqib, jamiah maulid, gih, jamiah dikir. Niku akan jadi syiar bagi kita semuanya, amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon cukup kirang langgeng maaf singkatah. Tunggu niki ono Habibidin, ono nopo. Wis donga bareng-bareng mawon, maca Fatihah, mangke dugi iya kana butuh wa iya kana stain, diulang-ulang ping 11. Nggih. Sambil mengulang-ulang sambil batin no atine. Ya Allah, iya kana butuh wa iya kana stain, muga-muga toko ku laris, iya kana butuh wa iya kana stain, muga-muga iya kana butuh. Lah mangke nek iya kana butuh wa iya kana stain ping 11 wis entek, hajatmu rung tek, ya mbok ringkes. Ya Allah pun pokoke sedaya. Pokoknya apa? Ngono wae malaikat wis paham. Cocok, cocok. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah wa ala ma nawaw bi salafuna shalihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. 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 Iyaka
na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin